Boleh berlatih. Suara angin, angin sing rindu hati, ngelengake sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetoke alam neng pipi. Suara waro senajan keluarga besar dari Wonogiri, terang Wonogiri ya. Iya, buat keluarga besar Wonogiri.
ne wis beda saiki ne riko wis sing ana digawa wong liya.
kang bisa ngalangi ati iki masya ta samudra sun arumi sing kono kang bisa ya tesi walas iki masya ilang nyawa sun bela sun lakoni kanggo riko. Ayo mis, ngene mis.
lanjut Mas Mulyo. Mas.